perfect. Ewan dene sambutan ingkang angka kalih. Inggih menika sambutan atas nami Sahibul Bait ingkang badhe dipun asta dumateng Al Mukarrom Bapak Kiai Haji Muhammad Syakur. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Amma ba'du. Hadrotal muhtaramin, para alim, para kiai, linangkung dumateng Romo Kiai Haji Kang Mas Kawula Kiai Haji Agus Thoyfur. Mboten supaya dumateng Simbah Nyai Haji Fatimah Khalil Mukhtar dumateng adik kawula Kiai Adib Mukhtar soho poro sesepuh pinisepuh ingkang boten saged kawula sebat setunggal moho setunggal, ugi dumateng poro wali santri alumni sedaya rawuh rahimakumullah. Alhamdulillah wa syukurillah wonten siang menika kawula saha keluarga saged nglaksanakaken napa ing dados bekti kawula dhateng tiyang sepuh. Inggih menika haul al-walid Kyai Haji Abdul Hadi Sofwan ingkang dumawah 13 Sya'ban. Mboten sanes sepindah kawulung matur aturaken sugeng rawuh dumateng para tamu undangan kanthi awujud ahlan wa sahlan bihudurikum. Nomor kalih kawula ugi maturaken agunging kathah matur suwun dumateng para alumni ingkang ugi saged nderek berkahi dunga angken dateng almaghfurullah wonten ing hall sak menika. Nomor 3 kawula atas nami keluarga mboten sanes menawi wonten anggenipun ngaturi pasogatan saha napa kemawon ingkang mboten mernani kawula nyuwun agung sih pangaksami. Namung kawula matur dumateng para rawuh tamu undangan sedaya nderek jurung doaipun panjenengan sedaya supados kawula saha adik-adik sedaya para masayih wonten ing Ma'had Mu'allimin menika dipun paringi istiqomah. Anggenipun gladi, anggenipun biantu nasrul ilmi wonten ing Ma'had Mu'allimin menika tansah diparingi ridho dening Allah Subhanahu wa taala, tansah dipun paringi pitedah saha inayah sehingga sak mangke putra-putri bapak panjenengan sedaya wonten mriki pikantuk futuh ilmu ingkang barokah lang manfaat. Kranten kula yakin sekedhik napa ilmu ingkang dipun pikantuk saking mriki insyaallah menawi berkah badhe manfaat dhateng masyarakat. Kranten contoh sampun kathah alumni-alumni mriki notabene ngajine ya sak pas-pasan tapi alhamdulillah wonten masyarakat dipun enggih dipun manfaatkan dados kemaslahatan masyarakat ingkang kathah menika ingkang dados cita-cita pendiri Ma'had Mu'allimin menika. Kawula sak anamung zuriyah namung nerasaken menika mugiya napa ingkang dados
tanggung jawab kawula selaku zuriyah sedaya dipun paringi inayah hidayah dening Allah Subhanahu wa taala. Mekaten kawula atur kawula ingkang saged kawula maturaken dhateng para rawuh sepindah malih nyuwun ngapunten menawi wonten kirang langkungipun. Hadanallahu wa iyyakum wallahu muwaffiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.